Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ingkang insyaallah dipun mulyakaken ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun majelis kawiwitan monggo kita sesarengan rumiyin mau surat-surat pendek. Mugi-mugi majelis ing sonten menika pikantuk ridho lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa hadhihi majlis ilmi bil barakatillah wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Dipun lajengaken sholawat. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah
Rasulillah wa kunil mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawab salam dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra wayah soleh lan solehah. Amin. Paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Santri Siap. santri Siap. tepuk satu, tepuk dua, tepuk tiga, tepuk anak soleh. Aku Anak soleh rajin sholat, rajin ngaji, orang tua dihormati, cinta Islam sampai mati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islam Yes. kafir enggak. Oh enggak ya wis. Alhamdulillahilladzi 'alal nikmati minal imani wal islami fi sahri Ramadan linaili rahmati wal maghfirah wa ikun minaniron. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Sadaqallahul adzim. Nuwun kepareng matur wonten aksanipun para pepundhen sepuh, para bini sepuh ingkang saduhu jahat minabekten wonten pangarsaning warga dalam pangemban pangbating praja Satriyan Negari panjenenganipun Bapak Dukuh, Bapak RW, Bapak RT ingkang saduhu jahat kinurmatan wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para hajah, para haji ingkang saduhu jahat pinunjang kula sadini sumrambahipun dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah ingkang insyaallah dipun mulyakaken ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. bagi khusus ibu-ibu yang sore hari ini semuanya cantik-cantik semua, untuk masak dereng mesti aku kok bareng masjid ini yang insya Allah mudah-mudahan doaku masih tetap sama untuk bunda semuanya, mudah-mudahan menjadi istri-istri yang soleka, menjadi ibu-ibu yang soleka, dan menjadi wanita-wanita calon penghuni surga. Mudah-mudahan suaminya semakin sayang dan setia. Allahumma sing meneng ra dibuju ya. Langkung rumiyin monggo sesarengan ngaturaken pangalembono, ngaturaken raos puja hastawa dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala.
ingkang sampun paring sewiloso kanugrahan kenikmatan dumateng kula panjenengan nika saengga wonten ing sonten menika saged kempal manunggal nyawiji karsa wonten majelis ingkang minulya menika. Mugi-mugi kanthi keikhlasan para rawuh sedaya ingkang rawuh mugi paringi sehat wal afiat. Paringi yuswa ingkang panjang lan manfaat. Bejo dunya bejo akhirat. Selamat dunya selamat akhirat. Pramila kaliyan kenikmatan Allah ingkang sampun kaparingaken monggo pun syukuri sesarengan kanthi waosan hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Sareng-sareng subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Kanjeng Rasul ngendika sapa wong sing ngucap kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim kamangka dosa-dosa sing wis kepungkur bakal diapura dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Pramila monggo para sedaya wirid menika kala wau kula njenengan sami amalaken wonten ing pagesangan menika. Mugi-mugi kula panjenengan dosa-dosa ingkang sampun kepungkur diapura kaliyan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kanthi raos syukur menika mugi-mugi sedaya ingkang rawuh saestu tambah yuswa sami tambah mulya tambah umur mugi-mugi tambah makmur tambah nikmat mugi-mugi sami tambah taat. Allahumma amin. Allahumma amin. Ampun nganti tambah nikmat kok malah tambah maksiat niku jenenge teklek neng mriki lan saya tuwek malah saya laras. Salam sholawat mugi katur dumateng Gusti Kali Jalma nulinjih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sak mangke dinten kiamat kula jenengan sedaya pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Amin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekitar malih sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi kula jenengan sami kanthi waosan sholawat muga kula panjenengan sedaya dipun angeni umat Muhammad lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Sesasi boten ketemu sedaya sehat. Alhamdulillah. Dereng kita sesasi napa menenten? Dereng kita sesasi, masya Allah. Sedaya sehat ta Bapak Ibu Bu? Alhamdulillah. Ibu-ibu pun dipundhutke gamis kalih garwane. Dereng. Wis dipundhut gamis dereng. Dereng. Iya, bola-bali dimelengi do ngeyel. Nek arep golek klambi kuwi aja pas poso, nelih-nelih ngoten lho.
wingi kula wis matur nek bar blonjo dosa durunge poso ngoten niku. Mergo napa nek wis poso mengke malah nun sewu yo luwe yo kesel ngantuk ngoten nggih. Nah, pramila sing dereng do mundhut Kamis nggih ndang ingkang mundhut Kamis nggih. Mergo apa? Seorang suami mempunyai kewajiban kepada istri membelikan baju baru setahun minim 2 kali ketika hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Mulai jenengan kabeh wirid dorong kabeh klambi bojone ingkang dadi pundhutke aja rendi mungkin tak ngenteni terus nggih. Tadi Ibu jenengan setahun ini dibelikan baju suami 2 kali, Idul Fitri dan Idul itu di luar seragam Jawis, seragam RT, seragam liyane ngoten nggih. Nah, Bapak Ibu kang kula hormati nggih, nun sewu kula jenengan sami menika menawi donga biasane ngeten iki. Duh Gusti Allah paring ana rejeki ingkang kathah lan barokah. Paringi yuswa ingkang panjang manfaat lan barokah. Barokah niku tegese napa to Bu? Berkah. Berkah itu tegese napa to Pak? Oh, barokah. Kapan rambutnya ya? Berkah barokah menika bertambahnya bertambahnya kebaikan para rawuh. Contohnya napa? Tambah yuswa, tambah mulya, tambah umur, tambah makmur, tambah nikmat, tambah taat, tambah umur, tambah caket kalih Gusti Allah. Nek kosok wangsulipun tambah umur kok malah tambah ngapur, tambah yuswa malah tambah dosa, tambah nikmat malah tambah maksiat. Niku sanes umur sing sanes umur barokah, ning umur sing dadekake musibah. Bisa dimengerti? Bisa dipahami? Para rawuh nyuwun rezeki kathah barokah. Rezeki yang kathah barokah niku napa? Tambah bondone, tambah rezekine, tambah lomo. Tambah harta semakin tambah dermawan, semakin tambah dekat sama Allah, tambah taat kalih Gusti Allah. Nek kok sok wangsulipun tambah bondo ora tambah lomo malah tambah cetil, tambah medhit, tambah pelit, tambah jauh dari Allah. Itu bukan harta yang barokah, tapi harta yang membawa musibah. Bisa dipahami? Nah, para rawuh ingkang kula hormati, dados menawi kula jenengan sami pengin gesangé berkah barokah, terus kuncine apa? Tips-tipsnya apa? Yang pertama, iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iman artinya percaya. Takwa artinya menjalankan perintah, menjauhi larangan. Dan sewu, zaman kula tesih cilik, simbah niku sok ngeten niku. Le ra sembayang ora apa-apa. Ora sembayang ora apa-apa, sing penting percaya karo Gusti Allah. Maaf, boten leres. Le ora poso Ramadan ki ra apa-apa, sing penting percaya ana swarga karo neraka. Tidak cukup. Intinipun para rawuh, percaya saja tidak cukup. Dan sewu, tolong dijawab sejujur-jujurnya agar enggak ada dusta di antara kita. Kira-kira iblis niku percaya mboten enten Gusti Allah? Percaya. Iblis niku percaya mboten enten swarga karo neraka? Percaya. Dia percaya adanya Allah, dia percaya adanya surga dan neraka, tapi mohon maaf, dia hanya sekedar percaya tapi tidak bertakwa kepada Allah, tidak melaksanakan perintah, menjauhi larangan. Jangan semanten perintah Allah kalih iblis nopo. Betul. Ketika Allah menciptakan manusia pertama kali diberi nama Adam, maka seluruh yang ada di surga diperintahkan sujud kepada Adam. Semua yang ada di surga, aku perintahkan kalian bersujud kepada Adam. Maka fasajadu ila iblis, semua bersujud kepada Adam kecuali iblis laknatullah. Allah nanya sama si iblis, iblis, ada apa ya Allah? Kenapa kamu gak mau sujud sama Adam?
ya Allah, aku kau ciptakan dari api, sementara Adam kau ciptakan dari tanah. Unsur api lebih mulia ya Allah ketimbang tanah. Sampai kapanpun aku tak ingin bersujud kepada Adam ya Allah. Baik iblis, kalau kau begitu silakan keluar dari surga. Mohon maaf Bapak Ibu, jadi iblis menikah non sewu. Iblis dengan manusia diciptakan duluan mana? Duluan iblis. Jadi iblis ngerti, oh manusia pertama ki Adam. Sabu balik bisa lanjutin itu ngertos sedaya. Bahkan sampai Nabi Muhammad iblis tahu. Iblis tahu Quran turunnya di mana, Quran isinya apa, hadis itu turun di mana, isinya apa. Iblis tahu Bapak Ibu. Tapi nun sewu, iblis tidak menjadi kekasih Allah. Iblis pinter apa enggak Bu? Pinter. Iblis itu pinter Bapak Ibu, tapi tidak menjadi kekasih Allah karena dia punya sifat sombong. Kok demen iki ngelih apa yo ya. Yo muni ngono lho. Sedilo kasus bunga iki masalah ya. Karena iblis mempunyai sifat sombong. Dados nuwun sewu para rawuh, nek ana wong pinter kok sombong berarti anak buahe. Ora ngono kuwi Nah, kira-kira sing dadekne menungsa sombong niku napa para rawuh? Siji bisa karena ilmu, betul? Saking orangnya pinter sombong, ya. Saking orangnya alim sombong. Saking terkenal ceramah sombong. Saking hafal Quran sombong, ada. Makanya kalau ada orang pinter kok sombong, anak buahnya si iblis. Ya, seharusnya awake dhewe niki para rawuh urip niku wis sinau karo napa? Kalih pantun, kalih pari. Semakin tua semakin berisi, semakin berisi semakin menunduk. Ngoten. Artinya apa? Semakin tawadu ora kok semakin benganga. Niku jenenge nek wong Jawa, aja dume. Aja adikak adiguna, ngoten niku. Nah, nun sewu. Ada orang yang sombong karena ilmunya. Dua, orang sombong bisa karena hartanya, bisa apa enggak? Karena kekayaannya bisa apa enggak? Bisa Ibu. Nun sewu merawat kang hormati. Sadurunge ring road utara kenek tol. Sadurunge ring road kenek tol wong biasa-biasa. Bareng kenek tol para rawuh ganti untung kok ganti rugi. Ganti untung para rawuh. Nah, ring road kenek tol akhirnya tumbas rodo ngalor, bangun istana para rawuh. Mati lantai loro. Wah, masya Allah, mobilnya sing larang-larang para rawuh. Salah satu nih Pak Jiru, ya. Pak Jiru tegese panas. Jawaban Jiru. Ya Allah, mobilnya ame-ame, omahe ame-ame, pakaiannya ame-ame. Masya Allah, gayanya saiki selangit para rawuh. Ya Allah, lagi karo biyen-biyen. Mula ramah itu, wong niku nek akeh bondone bisa menjadi orang yang Ning kira-kira zaman sementen enten boten tiyang ingkang sampun sombong ciptaan Gusti Allah. Hidup di zaman Nabi Musa, dia bernama betul Korun. Nah, waktu itu datang kepada Nabi Musa, wahai Musa, ada apa Korun? Saya ini miskin Nabi Musa. Tolong doakan kepada Tuhanmu agar aku menjadi orang yang kaya. Baik, saya doakan Korun. Akhirnya Nabi Musa berdoa, hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, si Korun kekayaannya semakin melimpah Bapak Ibu. Hingga dalam satu riwayat, kekayaan si Korun itu kunci mawon dipikul wong loro boten kuat para rawuh saking sugih. Nah, pada suatu hari ini Nabi Musa datangi itu si Korun. Korun, ada apa Musa? Keluarkan zakat dong, infak sedekah. Apa Musa? Zakat, infak, sedekah, please deh. Orang aku please kalau bisa nanti. Musa, kalau pengen kaya, pengen harta, kerja dong Musa. Nggak narikin zakat. Baik, kamu nggak mau? Tidak.
Kayak saya kaya itu karena keringat saya kaya karena kerja. Jadi saya nggak akan mengeluarkan zakat. Baik Korun, kalau kamu keras kepala, aku akan berdoa kepada Tuhanku. Ya silakan. Maka akhirnya Nabi Musa berdoa, dan apa yang terjadi Bapak Ibu? Terjadilah gempa bumi yang sangat dahsyat sehingga seluruh kekayaan Korun hilang ditelan oleh bumi. Sehingga setelah kehidupan setelah Korun, ada manusia kok menggali tanah, kemudian dia menemukan harta yang begitu banyak, entah itu perhiasan atau apa, maka disebut dengan harta. Betul. Ya, makanya dinamakan harta Korun. Jadi non saya para rawuh, nek ana wong sugih kok sombong, berarti anak buahe. Anak buahe Korun. Ini merasa datang di lok wah anak buahe Korun lewat cang. Yang ketiga, orang yang kaya itu bisa nggak karena jabatan, Bu? Bisa. Mau nurut KDRT tak ada nih, kalau KDRT. Orang kaya. Sebelum jadi pejabat biasa-biasa saja, tapi setelah jadi pejabat, mohon maaf, sombongnya minta ampun. Sebelum jadi anggota dewan biasa-biasa saja, semut biasa dan sewu. Setelah jadi dewan, masya Allah, siapa lu siapa gue, masya Allah luar biasa. Jadi jabatan berpotensi untuk membuat orang sombong, betul? Betul. Tapi zaman dulu, zaman Nabi Musa, ada orang yang menjabat jadi sombong, saking lamanya jadi raja, ngaku sebagai Tuhan. Dia namanya adalah Raja Fir'aun. Raja Fir'aun punya anak perempuan cantik bernama Jaminten. Namanya Jamilah, Bapak Ibu ya. Dia punya anak perempuan cantik bernama Jamilah. Kemudian dia punya tukang sisir namanya Mas Tugio. Namanya Mas Sito, Bapak Ibu. Nah, ini si Mas Sito ketika nyisirin rambutnya si Jamilah, ini sisirnya jatuh. Maka ketika jatuh, ya si Mas Sito bilang innalillah. Jamilah tanya, Mas Sito, kamu ngomong apa? Saya nyebut Tuhan saya Tuan Putri. Loh, bukankah Tuhanmu itu Ayahanda? Bukan. Tuhan saya itu Tuan Putri yang menciptakan langit bumi beserta isinya. Kalau Ayahanda itu Tuan Raja, bukan Tuhan Tuan Putri. Mas Sito, jangan keras-keras. Nanti didengar oleh ayah, kamu bisa dibinasakan. Benar. Akhirnya si Fir'aun mendengarin apa yang dikatakan oleh Mas Sito. Mas Sito ditanya, Mas Sito, iya Tuan Raja, benar yang kamu omongkan kamu punya Tuhan selain aku? Betul Paduka Raja. Mas Sito, kamu cabut perkataan kamu. Kalau kamu cabut perkataanmu, kamu selamat. Tapi kalau kamu mempertahankan perkataan tadi, seluruh keluargamu akan aku habisi. Si Mas Sito menjawab, Bapak Ibu, wahai Tuan Raja, lebih baik saya mati berkalang tanah daripada saya hidup mewah tapi tidak mempunyai akidah. Luar biasa. Baik kalau begitu, prajurit, Algojo, siapkan tungku raksasa, isi dengan air, panasi dengan api. Kalau sudah mendidih, satu persatu keluarga Mas Sito masukkan ke dalam tungku raksasa tersebut. Betul Ibu. Satu persatu tungku itu dimasukin keluarga si Mas Sito. Akhirnya semua innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi mohon maaf, ketika Rasulullah Isra Mi'raj ditemenin oleh malaikat Jibril melewati sebuah kuburan, harumnya wangi bagaikan minyak kasturi. Yang Rasul nanya sama si Jibril, Jibril, ada apa yang Rasul? Ini makam siapa? Wangi bener baunya, bagaikan wangi minyak kasturi. Ini makam siapa wahai Jibril? Ya Rasul, itu makam keluarga Mas Sito. Luar biasa Bapak Ibu. Mas Sito rela dihabisi sekeluarganya sama si Fir'aun, tapi dia dimuliakan Allah di surga. Allahumma. Karena apa?
masih toh mempertahankan tauhid, masih toh mempertahankan akidah. Pramila monggo para rawuh sekali la ilaha illallah sampai mati tetap la ilaha illallah. Sekali Islam sampai mati tetap Islam. Nah, para rawuh dadi nek kepengin uripe berkah barokah siji kudu iman lan takwa dumateng Gusti Allah. Nomor kalih nek pengin urip berkah barokah aja do ninggalke salat dan wadahar. Apapun keadaan kita, entah sehat entah sakit, entah tua entah muda, entah pejabat entah rakyat, entah miskin entah kaya, jangan ninggalin sholat 5 waktu. Mumpung masih sehat, mumpung tasih kuat, ayo doso laras. Yang ketiga Bapak Ibu, kalau pengen hidupnya berkah barokah bagaimana? Birrul walidaini, berbakti kepada kedua orang tua. Nun sewu, nggih. Sedaya ingkang rawuh mesti dilahirke saking dua kandungan ibune. Terus? Semua terlahir dari ibu, betul? Adakah dari yang hadir yang terlahir dari pohon pisang? Enggak ada. Pohon sawo? Semua dilahirkan dari ibunya. Artinya apa? Yuk kita menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang. Mergo napa? Awake dhewe kaya ngeten iki mergo tiyang sepuh. Kaya ngapa wong tuane awake dhewe ya kuwi wong tuane awake dhewe. Mulane awake dhewe kudu bekti kali tiyang sepuh. Ibu nun sewu, kinten-kinten ingkang rawuh napa tesih kagungan tiyang sepuh sing gawe wis tuwek banget ngono. Sing pikun. Dan enten sing kagungan tiyang sepuh sudah rungu. Enten. Niku ujian. Dadi para rawuh jenengan nek diparingi tiyang sepuh tesih gesang nganti sepuh nganti pikun nganti tuwa niku ujian. Ujian pertama nek wong tuwa wis lekas sudah rungu. Niku ujian. Ngomong lirih ora krungu seru sedhithik diarani goreng getak. Pak dahar apa dahar ora wong padha getak-getak di anak-anak wong padha getake lirih ora krungu seru diarani getak. Nek jenengan sabar pintu surga terbuka lebar. Nek jenengan emosi sia-sia muspro. Kuwi pancen budek kok apa? Nek dengan sabar pintu surga terbuka lebar. Nek dengan emosi muspro. Nomor loro para rawuh. Tiyang sepuh nggih nun sewu. Tiyang sepuh niku kadang-kadang nggih Bang Jindil, Bang Cilangan. Ming kadang-kadang ya ono. Arep ragil bareng sok dibedake kadang-kadang nggih. Dalah nun sewu. Enten tiyang menika asline saka Gunung Kidul nggih. Enten saking Gunung Kidul. Dan Gunung Kidul niku biasane nek kunjuk senengane dinastel lagi panas kor. kental. Gulane wae gula. Satu. Kunjuk kula ora sati kula. Nek kula Solo nek simak kula sing rokok. Lha Bu. Nek kunjuk senengane dinastel lagi panas tur kental gulane gula batu. Nah para rawuh, delalah putrane niku to sing siji ning Jakarta. Sing siji enten Yogya, omah sing enten Wonosari wis didol. Nah, dan saya para rawuh saben desa niki dikae rujukan, ora ketang saone mesti pacitan enten ra ketang melok godhong, ra ketang pisang godhong, ya saone bendina para rawuh. Nah, dan saya sing Jakarta baline sesuk biasane lebaran kurang telung dina lah, kurang telung dina. Ya tekan omah. Ning men sewu, dhek ya gawe oleh napa? Ngerti senengane wong tuane gula batu digawake gula batu 10 kilo. Karo digawake roti sablek sing roti rano bapake roti yatim kae apa to? Kongguan. Oh, kongguan. Roti yatim karo bapake kae nang ya sewu. Nah, para rawuh, kira-kira sing diumuke karo tangga-tanggane mara, anak sing rumati Jogja apa Jakarta? Jakarta. Akhirnya wong orang itu diomongi jan anakku ki ora sing Jakarta kok. Wong-wong ki ngerti.
Wis ngadep dino ing ora panas. Kupinge ora panas ora rawuh. Ya Allah. Alam bedino kupeni ora ketok ora rawuh. Sing setahun bisa bali malah ketok. Jan anakku ki ngerti wong tuwa. Baline tenang lho nok gawa 10 kilo lho kuwi. Karo roti sak blek ngono kuwi ya Allah. Kamangka ono sewu Bapak Ibu pirsa. Saben iso gawe kunjukan dinas tel kuwi, nek diklumpukke iku iso sak kol bundul lho. Sak bundul ki ana. Ning ora ketok ora rawuh. Angrene kok teko sing diceritake sing Jakarta. Nek saya ora panas kupinge, nggih. Nek jenengan sabar, pintu surga terbuka lebar. Nek jenengan emosi, kabeh muspro sia-sia. Mulane ngurmati wong tua kuncine siji. SABA R. betul, sabar nggih. Nek ora sabar muspro sia-sia nggih. Mbok gandeng dino ngomongke bapakne mbok ning ngono kuwi langsung nih Pak. Kakang sesuk bar bocor bali ning Jakarta. Pakaianmu tak adahani sesuk melu ya. Ora ngene meneh. Ora muspro wae. Jadi kalau orang kenal Rasul ngoten nggih. Nah, yen urip awake dhewe berkah barokah. Barang siapa pengen dimuliakan oleh Allah, muliakanlah orang tuamu. Barang siapa pengen dibahagiakan oleh Allah, bahagiakanlah orang tuamu. Mula para rawuh sedaya ingkang tesih kagungan yang sepuh ayu do bekti karo wong tuwa. Ngoten nggih. Lebih baik kita mengalah nek karo wong tuwa. Mergo napa? Nuwun sewu. Wong tuwa ki parane arep lho. Ada temu tidak? Swarga. Dhewe karo wong tuwa ki nek iso sing malah, sing ngomong. Ngerti salah ora sandha dadi padoni. Iya Pak, iya kok ngono wae. Ora ki salah tapi kandhani. Yen lagi mesti rasa desa kandhani karo nggih. Urip berkah barokah siji iman takwa Gusti Allah. Nomor 2 nindakake salat kang salat dan nomor 3 bekti kali wong tuwa. Nomor 4 kudu becik rukun menjalin silaturahmi marang sedulur lan tangga teparuni. Ngoten iki Bapak Ibu. Nyun sewu. Awake dhewe niki diarani kutha ya ora kutha, desa ya ora desa. Nek nggih kula mriku ngrongkok tesih desa ora. Sehingga napa? Awake dhewe niku duwe tangga, isih ana wong sing karaktere kaya Pak Lampir. Wah, kowe langsung titik lombok dipethek sithik ra ngomong bengok-bengok. Sampai ya sing mesti lombokku, barang embung duwe tangga cerak kok celomer. Duwe tangga cerak celomer, kamu sing cerak ora jibuk tenan, ora jujur ora opek tenan. Kira-kira kowe gak panas atine. Walah, ya Allah, wingi nun sewu, saiki mati lombok dilas sesuke terone yo ilang. Wingi lombok opek saiki terong arep gadok lho ora usaha ngoten niku. Nek asing cerawe sapa meneh pindho ngrungokke para rawuh. Nek asing cerawe sapa meneh. Doi banding ping 3 para rawuh. Wingi lomba wingine terong saiki keningkir dipethiki. Jan wong Surabaya tenan to tangga cerah kuwi iki. Wah, ping 3 para rawuh didakok. Gandeng sing ping 3 tanggane sing cerah. Cacing tidak baik. Loket apa aku diloke. Napa Dik? Sampe ngomong apa? Kula nyelokno bae jenengan karo jenengan iki jenengan apa piye? Ora bakal ya Dik, apa ku lantar bakal kala menamu. Dibales para rawuh. Diono maling aku. Masya Allah, Mak Lampir. Lah kadang sing diarani mboten iso menahan emosi para rawuh, pakir nopo? Until para rawuh jabat-jabat ngene iki kok Allah. Akhire bandingan blundang-blundung. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Kamangka di dalam Islam pagi niku mboten angsal, betul? Jutaan asal apa mboten? Betul. Dalam Islam jutaan itu tidak boleh, tapi nek terpaksa diperbolehkan orang. Nek jutaan para rawuh aja luwih saka 3 di. Barang siapa yang mendiamkan saudaranya lebih dari 3 hari, hukumnya haram alias dosa. Mulane para rawuh sedaya jenengane nenengane jutaan aja luwih saka 3 dina. Saturunge 3 dina beda dakwamu, ra tambah apa jutaan. Nang. Ngoten niku. Dadi nun sewu. Mergo napa para rawuh? Nun sewu. Nek duwe tangga kaya Mak Lampir para rawuh,
nek ditoke niku saya dadi ra kandhani. Nek pisan-pisan ora diwaneni dadi ra kandhani. Nek wis pisan-pisan diwaneni mikir. Ngoten. Anggere diloke jenengan meneng wae Mas Ibis bendina dicek ra kandhani. Bendina diloke meneng wae, bendina diloke. Ning nek jenengan pisan-pisan waneni dhek mikir, napa? Piye? Apa piye? Dhek mikir para rawuh. Oh, bocah iki saiki aku kok wani ya. Apa tae bar ngaji ro Pak Tugiyo apa piye ngoten niku ya iso ngoten niku nah. Berarti diarani ro Pak Tugiyo diwarai. Lah piye nek diwarai ngoten niku nek ditoke malah jadi-jadi ning nun sewu para rawuh. Memang kadang kala awake dhewe juga harus memberi pelajaran ngoten nggih. Mergo napa? Nun sewu nek enten tiyang suwiyah-wiyah karo wong liya nek ditoke niku malah jadi-jadi. Mulane sesekali ya diwaneni. Ning nun sewu aja nganti nenengan suwene 3 dina. Nek bar padu ya aku iki bar padu karo Mbok Gemblok yo ya. Sawise 3 dina tak goreng pisang tak terne. Dek, enten pisang goreng monggo. Mah. Mboten napa-napa ya Dik, ngoten niku nggih. Pengen urip berkah barokah siji iman takwa, loro salat kang salendal, nomor 3 birrul walidain, nomor sekawan menjaga tali silaturahmi dengan saudara dan tetangga. Nomor gangsal dan urip berkah barokah para rawuh, tawakaltu ngalallah, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak, ini pada suatu hari Kanjeng Rasul sedang bersama dengan sahabat. Maka dalam perjalanan terdengar suara adzan. Kanjeng Rasul begini, sahabatku semua, adzan sudah berkumandang, yuk kita sholat. Baik Kanjeng Rasul. Maka Kanjeng Rasul turun dari kudanya, kemudian kuda ditali di dalam di pohon. Kemudian sahabatnya, kenapa kamu kamu tali kuda kamu? Ya Rasul, aku itu sudah tawakal sama Allah. Mohon maaf, tawakal yang keliru. Nek jenengan tawakal mergo kudane ora ditaleke ilang, niku mergo sembrono. Nek jenengan wis ditaleke kok ilang, nun sewu, niku sudah qadarullah. Makanya jangan sampai memahami makna tawakal salah. Loro, aku tawakal Gusti Allah. Nek mati ra yo mati, nek mati ra yo ora kena ora rawuh. Jenenge wong lara niku tawakal ya berobat, berusaha. Ora kok dume lara aku tawakal Gusti Allah. Makmu kuwi ngoten niku lho. Lara tawakal ya berobat ora ditoke. Ngoten nggih. Para rawuh, wong urip kudu duwe duit. Leres? Jenengan ditutur. Boten. Wong urip kudu duwe duit. D nomor 1 doa. Nomor 2 usaha. Ini ikhtiar, ini tawakal. Mulane wong urip kudu tawakal karo Gusti Allah. Nomor 1 ndedonga para rawuh. Nggih. Duh Gusti Allah, paringono rezeki kang kathah lan barokah. Nek wis berdoa, berusaha, wis ndonga kuwi glundang-glundung kaya semangka. Glundang-glundung kaya kumbahan. Ngono njaluk rezeki kathah barokah, tangi turu wis ngrokok pahpo, ngopi kesel turu, bar kesel turu mancing, bar mancing bali meneh apa kaya wong kok njaluk barokah berkah ngopi ngoten niku. Nek wis ndonga rezeki kathah barokah, yo mek berusaha ceker-ceker, mergo apa? Nek ora obah ora Mama. ngono. Kowe ndonga tok emang bar ndonga terus templung-templung ngono duwite modho wedi sabar ngoten niku. Doa, usaha, ikhtiar. Ikhtiare piye? Dongane wis usaha wis ikhtiar. Piye carane donga gak dikabulke, usahane iso lancar. Nek wis ndonga, wis usaha, wis ikhtiar dari karen tawakal tunggal Allah, serahkan semua sama Gusti Allah. Mergo para rawuh nuwun sewu, sehebat apapun kita, kalau sudah berhadapan dengan takdir, kita nggak bisa apa-apa. Betul? Mergo ngenten para rawuh, maka dalam doa, dalam harapan sisihkan rasa ikhlas. Kita punya kehendak, tapi Allah punya kuasa. Karepe cepet di Gusti Allah. Nah,
Makanya merawuh sisihkan rasa ikhlas di saat kita berharap. Karena apa? Hidup ini kadang-kadang tidak sesuai dengan harapan. Betul? Perasaan nangis nih ya Allah. Pramila bapak-bapak kalau mati nggih, nuwun sewu tawakal nggih serahkan semua Allah. Mergo napa? Mergo nalika kula jenengan sami ten nuwun sewu enten kandungane ibu enten sekawan perkawis pun MOU dengan Allah, pun tekan kontrak. Ada 4 perkara yang sudah tekan kontrak dengan Allah. Yang pertama tentang dua reje, telupa, papat susah dan senang. Niki pun enten kontrak dengan Gusti Allah. Jadi jodoh sapa gak ngerti sawengi saiki ini. Ibu-ibu nur sewu, lewat tatap mata jenengan, suami jenengan itu semuanya bukan cinta pertama kalian. Ya betul. Apa sih hobi ini renteng ini? Wah, ketemu pisanan zaman SMA, wah itu kayak cintaku yang pertama dan yang terakhir. Wah, pret kalau sasi pedot. Lulus SMA ketemu meneh, wah iki wis zaman biyen muga-muga iki terakhir. 6 sasi aku pret ketemu meneh sing telu wis iki wae lah kaminya. Niku nggih. Jadi jodoh, rezeki, ajal, susah senang sudah tekan kontrak dengan Allah. Maka dalam kehidupan ini Bapak Ibu sisihkan rasa ikhlas saat kita berharap. Karena apa? Hidup ini kadang-kadang kenyataan tidak sesuai dengan harapan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kesilapannya. Istighfar sareng-sareng. Astagfirullah. Ampunilah dosa-dosa kami yang berkumpul di majelis ini. Ampunilah dosa kedua orang tua kami. Jadikan keluarga kami sakinah mawaddah warahmah. Jadikan putra-putri kami soleh-solehah. Tambahkan rezeki yang lancar halal barokah. Berilah ketetapan iman Islam sampai yaumul qiyamah. Dan bila menghadap budak dan husnul khotimah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, para rawuh kang kula hormati, pakaten kang saged kula aturaken wonten ing sonten menika sekedhik mugi-mugi nami iman tanpa kula panjang sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih sedaya kang rawuh mugi-mugi tambah hari tambah sehat. Tambah hari mugi-mugi tambah takwa, tambah hari tambah sejahtera, tambah hari tambah kaya. Terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf atas segala kekilafannya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.